Mas, tebas bakso, Mas. Napa pun kartu vaksin, Mas? Dereng niku. Oh, kartu vaksin riyen, Mas, mboten asal, mboten. Waduh, kudu kartu vaksin iki. Ajur, Jum. Lah niki perjalanan jarak dekat jauh nggih vaksin kok. No, tuku bakso ya vaksin. Nggih. Waduh. Lah jenengan medal kene iki yo. Ah, wis ra iso tuku apa-apa iki. Lah nggih, tegi apa-apa. Ya wis bakso. Lah piye kok karepe kok